Semar Mulya. Semar Mulya lagi. Kowe ana iku joget, Bun. Ayo Mas, masih agak ganteng nih. MTO. Sesek lebu sedang Enak ya. sewindu suwe lawase awelungo pamit karo aku Ya iyo, ya iyo. duh wong ayu pepujanku hati susah mung kangen seliramu Dek Mariska. Reno wangitan tiang susah aku kowe bali rasa kangen ora bisa mari namung sira kan iso nadani Mama juga dulu Om. Mas, Iya, Kak aturaken Riz. sugeng rawuh niki. Aja semelang ombak. Tresno kuwi Sarupi sosomane wira-wira sampai bawah dek sampai bawah dek sampai bawah dek bagus sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Domo ngayu peputanku ati susah mung kangen sliramu Reno wangitaan tiati ati susah nunggu Dewi Win Bali rasa kangen rapi tawari mong Dewi Win iso nabani Dek, aku wis tuwek makanya Anu sih. Ya ingat Allah. umur ya ingat umur saya makanya Dek kadang-kadang wis Bagus, balok-balokku aman, kan? aman kalau saya masih aman Masih muda. peng 10 Dek aman peng 10 dah yo iki kok bablas ke apa meneh wis ora wis salam kangen Lagune sapa? Lambo Langkong ayu tresnaku aku kira bakal layu
jalan kangkung kebayoran lama, Dek. Adek, ayo. Ibunya punya lagu apa? Nyedaki uti lho. Uti. Sesek mlebu sedeng. Sesek mlebu sedeng. Sahabatku nyawang fotomu. Ruhana tangise ati iki. Biyen ate andu tresno bebarengan ning gedung ombo. Dik Mariska. Saiki aja pamane tanpa Ayo mengarep, Dik. Ayo mengarep. aku tansah gantu-antu muga liya dina bisa Dek, ketemu ijo-ijo lho sebenarnya. Pancen kudu tak lakoni. Lagune apa? Yen ta tresno ra kudu duweni. Apa trasa jroning ati? Piye maneh kudu tak lakoni. Hei, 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 hei. Hei. mlebu sedeng, sesek mlebu sedeng. Penak, Dik.
nembe jumeneng. Ayo Karo kelandur iki. Kodang kuning. Monggo Bapak. Niki langsung dipinani pamungkas spesial buat Bapak. Ayo. waktuku kecil Tahu yang mungil-mungil, ku sentil-sentil ternyata pensil, tak taunya pensil. Waktuku tolong aku nggak tahu. Males wes. Ku kira bocor. Nggak tahu yang mungil-mungil. Iya. Lah ku suara loro yo. Pensil. Nggak taunya. Ayo. Iya. Kantor Pak Deku Supati 27 keluarga besar Seragen Legawatan Bandung sehat-sehat Pak Deku Supati. Soal
Semar Mulyo. Aso Mas Kid. Siang pantoro ratri mong eleng manis hati setiaku bisa duweni marang sang Yasulasmi. Joget boten janji sebenarnya mati saya putih unik ketika ibu sinten asmanipun Bu Eti Bu ayo digayang Niki Lampung niki. Mas bagus antep rasa hatiku tresnoku tulus Senadyan ngaru ombak segoro tresnaku ra bakal serno. Semar Mulyo. Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Aris, yang minta Bapak yang sebelah sono di belakang tirai. Itu yang pakai batik. Aku Bakok, ayo joget sini. Ngomong. Siang pantoro rati mong eleng manis hati setiaku bisa duweni
lulus. Ah minul lulus. Saking arek minul. Minul ngah. Heeh. Ya, Dik. Padahal wis dasar. Kak Pepis lulus. Jari kowe sampai bawah maju mundur, yo. Yo. Wani piro? Catatan sajroning ati sampai bawah. Tetap di bawah. Catatan sajroning kalbu. Ayo dong. Ayo Kape Pino, ayo geser sithik Oke sini. Semar Mulyo lho iki. ya, campur sering ya Des ya. Ayo. Ini Mas Sugiono. Sampai bawah tadi. Pinter iki. Iya. Sampai bawah jadi oke. Iya. Opo kabeh lelakonku kowe tega nglarani atiku urip tansah kaya ngene sesandingan wis ra ono gunane Dik Mino
dulu sama fans-fans kita. Sambut Iya. dulu ya. Sapa-sapa kembali. Iya. Di sini ada julukan sawer lo ya. Iya. Di sana no ujung. Pasukan hijau. Bukan, ada Ujung, ujung. Oh, iya. Sugeng Rawo, Pak Sis, Semar Mulyo, nggih ditenggo nggih. Juga nanti masih menunggu Mas Gino, mungkin nanti Bapak punya lagu lagi ke kalian Ibu, monggo Oh, biar siap. nggak ngantuk. Boleh request lagu gratis kok, Bu. Monggo. Siap. Lilo. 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 Lilo ati. Beli kepareng bapaknya Jambulan apa ya Dek? Keluarga besar Tangerang sih. Pak Toyib monggo Pak. Pak Toyib langsung nyanyi sendiri lah Pak. Oh siap. Lilo ati kudu lilo. Lilo kowe. Diraput liyo. Nadyan urip wis mulya. Kok yo eling atiku kesiksa. Pak Rusmono, Sugeng Saten, Pak Rusmono. Masih kita Hidayat, Tanisa Ayu. Kelingan manis sesemen, terus kelingan ramah gemuyun. Tresno lan kasih Diknul, kasih sayangi. Karep atiku kelakon dadi bojone. Monggo Pak Toyib. Sayange wis duwe bojo. Gelem tak urung Nanging aku wis
Dik, aku wis kadung tresno. Nelongso Dik, rasane ati. Apa kelakon aku malu tuwani. Masih bersama duo Vicky Semar Mulyo lagi. Sesak mebu sedek. Iya. Masuk Mas Gin. nalika ing wayah sore gawang-gawang mung katone sepe amung tansah gawe-gawe angleletku mung ngatoni wae. Ayo Dik bagus. Seliramu wis ora ono. Domong ayu. Teko ninggal lunga. Mbok elek yen rasaku. Sinak sen. Lilin kale oyo. Yo. Saben aku nunggumu ngarep kamu ku mricik ing banyu kali anambai kekasih hati. Sing ngersake sapa Dik? Ini spesial buat dulur-dulur keluarga besar streaming yang masih pantengin terus di channel YouTube Semar Mulyo Channel. Mesti sel iki. Mesti sel to? Esel to? Nggih, Bude Susi sehat-sehat nggih. Tansah benaringan sehat. Pokoknya Amin. dari memuji atur keluarga besar Bude Susi Pondok Kecapi. Gede, Kecapi nggih. Tansah benaringan sehat, murah rezeki nggih Bude nggih. Awet sepuh awet Momong Putra Waya. Neng Sik. pinggiring kali oyo domong ayu awaku tetep muga-muga enggal nganteni neng pinggiring kali. Kantor Bude Susi, sehat-sehat Budeku. Sesak lebu sedek, Penak. sesak lebu sedek. Penak. Iya. Nalika ing wayah sore gawang-gawang mung katone sepe amung tansah gawe-gawe angleledho mung ngatoni wae. Bude Susi Seliramu wis ora
diinformasikan buat Bapak Ibu tamu dengan merasa mempunyai mobil dengan plat polisi F 16882 162 1682. Ini Mas, ini Pak Bose. Dimohon untuk geser. Oh, alah seses. Neng pinggir reka